Kurang ora? Hah? Kurang ora? Oh. Woi, panu pawe, ceruntul. Gagah. Kira goblok. Cicike. Alah. Saya talent ke kimcil wae. Eh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Panggil maneh kali munyuk-munyuk. Saking dusun wadah ndaku. Ini bagus pintril. Eh? Apa jadi ini lagu ada bagus lagu apa? Pekok ini juga ya. Anak rasa udah kaki. Pasangnya ke mas? Mak ciak miring bisa nih. Rek, ya yuk, yuk, rene. Alah, ngayu-ayu. Angin ayu gemewe gaplek rupanya ayu tukang bertrek tutupi. Ape kok sih nang jembatan. Kae seton to. Nggih, panggen nika munyu-munyu saking Yojo ngene yo. Sallallahu alaihi wasallam. Hei, apa ini? Rai, rasa aku nunggu Duk yo, dewe nong gini ngibur masyarakat. Busur ngerti gini mas. Ngeri. Oh, ngeri. Ngeri. Diri, moga-moga pari ora bareng suara selamat, pari ora panjang umur. Amin. Lha rezeki padha gampang. Eh, Mbak. Kudu kodok ae sok kowe. Padahal kodok apa? Oh. Amin. Tak dongan iki. Nih, ayo repo. Repo. Terakhir ini acaranya apa? Agustusan. Oh Agustusan. Kok mana lu pada PDK atau gimana? Si ngomong siapa? Pengasa sok ngerti gue sih. Gue kasar-kasar. Kok yang sing di KW baru? Pada-pada di dundang ya orang. Enggak ya. Ini ono sih lagi. 17 Agustus tahun 45. Ini kira-kira. Hari kemarin. Tak siap sih sang gue. Jom kita ke beli yuk. Gajal trek. Suruh pandai yang lain. Yang bejat. Kau lupa nunggu api api oh. Wong dapur kau canek. Montolanku siji bundar kaya roti. Ayo potong Montolanku loro susune kawer-kawer. Oh, kene iki sing meresane ku cilik-cilik barang ambu. Umek mung antara aku iki to. Susure kawer-kawer. Masamu apa to? Nek wong Bagi anak papan. Lain ini apa? Kita nak berdua kagum gawe. Gajah ni turis.
Ya. Apa? Wedi kan jare dicek. Ala yo. Rene, Mas. Alah. Iki alah. Manuke, manuke gugup belo. Mbok sing genah. Aku nyanyi kok. Kowe nyanyi apa ya, Sar? Nek manuke cusak rowo. Aku ya, Mi. Esuk-esuk apa mau? Manduk-manduk. Manduk-manduk. Amarga wedi. Aku ya 17 ke atas. Ora nutu, ciak sisa kowe. Ning jengki kok kemayu. Tunggu tahu dicampur petis ketok ayu kok kowe linggis. Ngapus si uang sih tukang macul. Saya ngomong siapa kan mas? Hai, sini. Ngepot. Bone sama ini mas. Sama ini. Bone aku. Habis pelebungan itu asasi. Gak salah aku mas. Urung mas wong digembok kok. Nyak-nyakan bae iki. Engko tak tentu tong tangan, ngeng tang iki kentir, kentir. Cendek. Ayo cendek. Cendek iki. Sing bener. Ayo prakoncang. Kalau ke bedungan balik. Ngulon. Eh, ayo. Eh, ayo. Yo. Wajib, Mas. Ora tak ngeki. Ayo prokonco. Don't think.
karo tuh brongos. Ngapa we? Rasa gejeng-gejeng. Hei. Ini ono siji wis iso omong garenge dadi patil kene iki. Ben. Apa? Garenge lebak patil. Ah, bak patil kene iki lho. Rek, rek. Kowe nek kleru, Pak, niku kulo gandane bathik lo barsol ki kok bisa jalu ngono wae lah, rek, rek. Kowe nek mlaku karo bojomu koyo 10. Duh, bojone mlebu kok awas, rek. Ngomong apa kowe? Hei, ini ngomong wih, Pak, ini makanya yang buatan dati tak belek ke ya, ya, Reng, wih. Wah, awak yang mampir ngono Rabi, Reng, Reng. Apa pangan nyoko? Apa pangan nyoko ya Rabi lah dati-dati, ngedeng aku. Aku cilek-cilek nih, Kak. Hei, kurang Rabi lah dati. Hei, iso apa tau jadimu kok? Rabi lah kerasa. Rabi lah kerasa. Aku iso. Rabi lah kerasa, jenggungin pelocot. Tanya-tanya, Fekiro, hei. Ada asaki gengsi nih. Wah, ramerdo. Ora dadi aku piye, karo aku kok ora dadi aku mendi. Ora kowe. Ha? Ora iku kowe ora jelas sing ngomong. Ora jelas kowe ngono kok. Ora iku WC kok. Hei, go, jare iki nawon kok. Ya. Jangan gedek to. Eh, Pak, aja dipoto kok. Alah, Dang, nyero kowe. Kacang dibelah dua. Wah, naiki kulite iki sile. Walah, walah. Walah, gesi walah. Iki kacang apa? Nek iki kacang atum. Kacang sukro nek iki. Aja mung patroli. Aja. Alah. Disetam nih. Tebe. Lero kowe apa-apa. Lah, awake iki cocoran kok. Masuk waktu. Iki. Bar mantek kok ya Bu. Abune kok peteren to? Ora mung peteren batang tikus. Lah bener ah terus kowe dadal gendeng kok. Nek wingi melu iki. Duya oya. Duya oya wancit. Ora sapa ke play. Ha iki mau tak kira artis e. Kaya penyanyi kae. Ale mung mau katarak. Nek cara aku yo artis. Biasanya artis nek idul darah. Kok memean. Eh, tuh, biasanya nol darah tinggi loh. Nah, ini nol darah tinggi. Ayo bodine iki kok. Wah, bodine apik. Iki stange. Sedele. Busine. Bekone. Busine. Busine mana iki? Hei. Aku ora melu-melu nek ngene iki. Busine gede kok. Nek iki kok mlayu kok jaran ora kok gelingan trek. Kok tau gluke ngono ya, Cuk? Ayo yo. Go nek wis taure yo. Bal-balan. Ojo. Ara dai, wis sopan kok masih mundur. Ane artis kae kono kaya gitar Spanyol, tapi kaya gitar bodol. Ayo kae artis iki kok. Kowe artis sopan nek ngene iki. Wah, ane kak. Nek kae 30.000 Rolnya wis tengah. Eh, 500 to. Sapa? Mbak Bunting sapa? Mbak Bunting sapa? Aku rupanya jadi gemes kepengen aku rupanya lar mata ini. Jadi nang Mbak Bunting ini apa ya Cal? Ini, tata. Apa rangan lego? Hebat mas, hebat. Apa nang baju? Selai ijo mas, selai ijo. Selai ijo mas. Ana cah cilik. Tak omongke bapak meneh kowe. Oh, bareng kowe ya. Eh, bareng dah. Anak maling iki lha. Ya, kita tampilkan dari sudut biru. Ada sudut biru bang PK. Orang bisa ni pensil, eh orang tak pensil. Orang bisa sedulur. Sedulur ni apa sih tu? Aneh ini terkutan.
mbak, mbak katok pensil ya gak bisa nombor dalam nih, mbak katok sebelah. Wah, yang jauh ngeceng ini guru ya mbak? Nah, iya guru. Kenapa kan? Mbak jari ganti guru dulu apa? Guru TK ini beko ini mari nyanyi kleru kok berarti murid aja jangan ngelok yang ini asyik mungkin ilah bakal nih pada hari minggu ku turut ada kota naik temati di dewa ku duduk di muka telah duduk di toko aduh jok nang rai naik itu duduk di muka ini loh lah kleru kalau mani nyanyi ayo muka aja apa? Rai itu rai kok berarti murid aja jok nang rai mu nyanyi kok kalau mau duduk di muka aku biar jajak kleru. Ayo mi, pada hari minggu tutut ayah katutah naik tempat istimewa waktu duduk di ngarep gak wagu toh wagu kok kok kan lah kok kok lah najis mulat doh udah naik corong ini ngomong ini di haram. Nong ini nek ono wong piyayi gorok sampe iki haram. Nek nek gareng dal, rada wae mubadir. Aku mubadir kok iso. Ada sampe nek ono sing gorok gengsi ngene iki ya ana berbudur kae. Aku ngerti jane I don't know ngono kae. Opa ini naik dulu. Ora iki bebas kok. Nek iki ora turis. Apa? Singkat. Wis kaya sing ngendi kuwi? Cina dipel. Retak kere dadak, retak kere dadak. Minum tak cakilan mangan pari kami abang sing marahi tadi turi dari jam susu mereka warna. Apa sih tadi? Sampai juga kurang, Bu? Aku sayang. Ya, lebih tampak menang.